gundul. Arjuna wonten timbrene ngadawu. Ono ki gati apa dene jeneng kita suwan. Janoko kok ngorok kok kaya sekaten. Arjuna wonten dawuh. Apa to sababe jeneng kita sowan? Sebab akibat. Sing kenging sepisan tekun namung badhe nyuwun pirsa. Yo Arjuna apa? Menapa sababipun dene Pak Rebo lairipun dinten niku? Arjuna kita kuwi sowan dewa. Aja sembrono. Bungulun. Sowan kula ngesu maduke wong adi. Bungulun. Mboten sanes kejawi namung ngupadi wonten pundi ponokawan kula. Ponokawan sapa? Ai. Ponokawan kula bukune. Ponokawan sapa? Barun kalih bagi. Ponokawan kita ateges ya kuwi Semar Garing lawan Petruk kesinggihan bukune. Awit. Kula mangertos bukune. Bila kula nampi pelaporanipun masyarakat saking kalangan jembal mengulun bila kakang Semar Garing menapa dene Petruk minggah wonten ing arti siulaulu inggih menika kayuwangan Suralaya pukulun kula nyuwun dawuh menapa pukulun prisa dhateng kakang Semar tuwin kakang Garing lan kakang Petruk. Arjuna wonten dawuh ngertiyo pancen Semar Garing lan Petruk sowan ning kayangan ladara menawi mekaten leres kita bisa ngerti sapa sing maringi pirsa Ma'irot. Menika klebut paranormal mekaten bukulun ngerti yo inggih yen to Semar Garing lan Petruk samengko ulun papanake ana ing pinggiring kawah Candra Dimuka. Aduh bukulun kenging menapa mboten dipun papanaken wonten ing pinggiring rut kemawon. Sebab Semar Garing lan Petruk bakal ulun cemplungake ning kawah Candra Dimuka. Arjuna pemikun sing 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 banget kelam kelam katon lerkin bener ora iki. Kakang Ismaya Kakang Semar piye Bathara Guru
aku saiki wis ora kaya biyen. Aku wis lungguh ngisor. Ya monggonku arep ngaturake tata krama sarana atur basa krama. Ya mung kudu nata ati dhisik manik moyo. Kakang, samangke estunipun sedaya menika namung lelamisan. Krana menapa? Kula ajri piwalating dewa menawi ngantos kula meksa dhateng jengandika kakang supados nglenggahi tata krami dhateng ingkang rayipun manik moyo. Kakang, menapa ing sampun laturaken menika kula jabel. Malah sak mangke Kakang Semar kula dherekaken rawuh wonten ing kayiwangan sayekti sak mangke supadosa Kakang Semar saged ngraosaken kanikmatan ing kayangan. Lah piye to? Lah kok kowe molak-malik ki piye jare kepengin ngukum karo anakku Bagong, aku wis dadi wakile wis saguh. Aku mbok kon nyembah aku ya bakal nyembah, mbok kon basa aku ya bakal basa. Supaya apa sing di gayo dening anakku Bagong bisa kasembadan. Sampun-sampun Kakang Ismaya, sampun ngantos dipun penggali babakan atur kula ingkang nalika semanten mapan wonten ing jagat. Namung sak mangkis estunipun atur kula menika kala wau mboten lair kandhasing batos Kakang Ismaya. Wah, lah terus inggih sejatosipun sak mangke malah keparenga dinten sak mangke gandeng Kakang Ismaya sampun mapan wonten ing kayuwangan. Monggo kinaryo tandha bektinipun kadang taruna tu meraping kadang werda. Kakang Semar, sak mangke kula sugata wujuding plemertangga jiwa miwah jambu dipunirmala. Kakang Semar ingkang estunipun menika dados jangkeping dewa kedah ngraosaken nikmating plemertangga jiwa menapa dene jambu dipunirmala kakang. Ora ngomong nyono lah kok dadi malik grembyang kowe manik moyo. Waduh, ora sida mati to. Lah piye? Bathara Guru paring pangandikan nek kabeh mau ming lelamisan ora kandhas lahir batin ki. Wah, ya yes, matur nuwun. Malah bapak dijak mak emplem. Kowe doyan ora? Oh, doyan. Peloke. Doyan tetepan reng aku. Ambal mertangga jiwa ya ora doyan piye. Mertangga jiwa ki darane para dewa kok. Menawi Kakang Semar estu kersa mangke sugata menika badhe dipun aturaken anak kula pun Bathara Indra kakang. Lah nek aku ki mengkari manut, aku ki mengkari manut. Nek mbok paringi ya tak tampa dene ora ya ora apa-apa wong. Alamku karo alammu ki wis beda. Kowe neng kayangan, aku neng donya. Ya jaragan aku pancen durung tau mangan pelem pertangga jiwa jambu dipunirmala ewadene mbok paringi. Aku ya mung iso ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan manik moyo. Miyatangen ing kalanggiwan aglar pandan moncar pong tinon ler kekonang sumsara tetan padhang kasoran pajaring purnaming gegono dasari mangsa katiga. Indra kula wonten paring adhawu Cawisna plemertangga jiwulan jambu dipunirmala dimen didahar dening Kakang Ismaya kaya ingkang wis kula dawake lawan jeneng kita. Nuwun ngestaken dawuh nyuwun pamit pulun sing ati-ati aja kaya bocah cilik Bathara Indra. Langlangeng dia mangu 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 tung kanduan pimang lelelo tanpa kanen thank you.
rikoten prayitna sumuri resiko balik titiyoni gandayani trisanya purnama sasi munggo Kakang Semar kula triyang ngrahapi pramertangga jiwa lan jambu dipa nirmala Kakang Nayantaka keparenga kula aturi ngraosaken nikmating dedaraning para jawata Kakang. Apa ya anak-anakku mbok keparengake ngrasakake nadyan logaring lawan Petruk ugi kula dawuh supados ngraosaken nikmating pramertangga jiwa jambu dipa nirmala. Waduh, matur sembah nuwun pukulun. Dene paduka kula sampun kepareng paring palilah kula ngraosaken wujudipun pramertangga jiwa. Matur sembah nuwun pukulun dene sampun paring-paring wilah dhateng pun abdipun Petruk. Ora usah dadak sangga rungki walangati. Pono kawan garing apa dene Petruk mara gage ora hapono. Ya to laruta saking godha Sang Kurukula. Ya namoto so Sang Sri. Kilurah Semar nolo garing tuwin Petruk. Wis datanang graita. Nalika semanten Rahab ngenyo andahar wujuding pramertangga jiwa jambu dipun nirmala. Parandri mangke datan graita bilih sampun dipun campuri wujuding wisa darubeksi miwah racun. Sawise ngenyo andahar katingal bingung-bingung Kilurah Semar Badranaya tuwin atmaja kekalih Kantaka plak kapidra datan ing Purwadasina. Petruk apa dene garing kita ora ngerti lamun kabeh mau wis ulun campuri nganggo wisa racun aja nganti astaning Manikmaya keregetan kelawan ku andaning kadangku dhewe Indra wonten timbalan papakno ana ing pinggiring candra dimuka samengko wayaning mangsa kala ulun pribadi kebakal nglundhungake kuandaning Kakang Ismaya garing apa dene Petruk ana ing telenging kawah lho niki ngestaken dawuh paduka pukulun. Kaya ora ana ingkang ngepalangi marang kalandraning Bathara Guru. Titah ingkang ora gelem nyembah, titah ingkang ora gelem tata krama. Ya kuwi kadhangku tuwa dhewe Kakang Ismaya wis sirna margolayu. Mung kare nyemplungake ana ing telenging kawah candra dimuka. Nonamit pasang Kalimantan be. Tinebena ngila duni dumawaing tawang tawang pikulan pikulan. Kula ingkang sowan pukulun ingkang wayah pun ing madu kisma pun Janaka Yusumarta margono kumbang ali-ali pilikiti ya sang kunti kundilisis ingkang sowan pukulun kocap kacarita gaimet kecap campuri merica
praptane Raden Janaka nyerbaba nyerbaba pindho soto lininting soto manggih krama krama diwejo Bukulun kula ingkang sowan Bukulun kekatone cuk cuk ane wandane cuk apa ya lali aku kaya ane ana per per lapar manuke mabur enak koe ane ana endae patinge ana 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 ilaheng Mas Tumomo Sidam sekaring bawana langgeng iki kaya titah ulun Arjuna mboten mulun Arjuna padha kanthi raharja sak praptanira mulan mono sang Arjuna semuanya kang kamanungsan kasrepan tingkai mungsu niran podo kata ngayu toyo antatali toyo kasinggian mekaten Bukulun lingking bayang ing madu baru kulo pun Arjuna Bukulun wayah ulun Janaka inggih pun permadi iya permadi inggih pun Kunti Dewi Batsu Kunti Dewi Batsu inggih margun Bapak Ependi inggih Raden Suparto iya ulun ngerti jeneng kita kuwi cacahe pirang-pirang Bukulun sembah kula kunjuk ngerso cenila paduka iya iya ulun nampa atarya bombong tias ulun ora liwat pangestu ulun tampan ana kula penting mejimet mari pindhening kesendhes-sendhes Arjuna mundhani berani ngadawu ono wigati apa dene jeneng kita sowan Janaka kok ngorok kok kaya sekaten. Arjuna ngonen dawuh. Apa to sababe jeneng kita sowan? Sebab akibat. Sungguling sepisan tukul namung badhe nyuwun pirsa. Iya Arjuna apa? Menapa sababipun dene Pak Rebo lairipun dinten mes. Arjuna kita kuwi sowan dewa. Aja sembrono. Bukulun. Sowan kula ngeso maduke wong adi. Bukulun. Mboten sanes kejawi namung ngupadi wonten pundi
ponokawan kulo. Ponokawan sopo? Ayo. Ponokawan kulo bukulo. Ponokawan sopo? Baron kali bagi. Pono kawan kita ateges ya kuwi Semar Garing lawan Petruk kesinggian bukul awit kula mangertos bukul bila kula nampi pelaporanipun masyarakat saking kalangan jembal bukul bila kakang Semar Garing merupotini Petruk minggah wonten ing arti siulaulu inggih menika kayuwangan Suralaya. Pukulun kula nyuwun dawuh. Menapa pukulun prisa dhateng Kakang Semar tuwin Kakang Garing lan Kakang Petru. Arjuna wonten dawuh. Ngertiyo pancen Semar Garing lan Petru sowan ana ing kayangan. Lha menawi mekaten leres kita bisa ngerti sapa sing maringi pirsa Mak Irot. Menika klebu paranormal mekaten bukulun ngerti yo ini yento Semar Garing lan Petruk samengkulun papanake ana ing pinggiring kawah condro di muka. Aduh bukulun kaya menapa mboten dipun papanaken wonten ing pinggiring rut sabab Semar Garing lan Petruk bakal ulun cemplungake ana ing kawah condro di muka. Arjuna pemegon sing sing banget kelam kelam katon lerkin bener ora iki cincingane gol pemegon sing sing langit gelap-gelap katon lirkin sang risang mawe gandung gandung acuk lirkin sang risang mawe gandung sabaran katulu ukir moyak mayik Arjuna lonten baning adawun kena ngopo sebabe kita tumuli ngadeg jejeg padha kalawan jeneng ulun. Bukulun kula mboten narimaken dene bukulun sampun wantun gendak sikoro kalian pun Kakang Semar Garing mropo dene Bagong. Kula mboten narimaken sabab Semar Garing Petruk menika pono kawan kula. Kula mboten narimaken bukulun menawi bukulun badhe mejahi dhateng Kakang Semar Garing Petruk kula suwun sampun ngantos sedaya dipun pejahi mangke menika pejahi sedaya peteng sanget kula. Kula suwun kanthi sanget paduka pukulun menapa menika mangsulaken ponokawan. Mulai mboten mangsulaken paripakso kula wantun kan paduka pukulun sesembahan kula pukulun Sang Hyang Jagadgiri Pratingkah. Kula ingkang boten narimaken lawi saged kahyangan badhe kula obra-abri kula. Arjuna, yen ngono kita wis wani kelawan jeneng ulun. Gange menapa kula kedah ngedingalaken dharma. Dharma. Gange menapa kula kedah ngedingalaken dharma wisata dan tabel.
Kayaknya menopo kulo kedah ngajeni kalian paduka pukulun mulai pakulun pakulun. Sampun boten saged dipun ajeni. Kula ingkang boten narimaken yen ngono kita bakal ulun tibani guntur geni guntur angin. Lebur tumpur tanpa dadi monggo pukulun kula trimaringaken guntur cuci motor guntur geni guntur angin boten ajeni. Arjuna, kita kenggonan apa teko? Kita ora temomo wujuding guntur geni guntur angin. Kula sampun kenal guntur langkung saking selangkung taun. Mila guntur mboten purun nemahi dhateng jasad kula. Yen ngono kita bakal ulun tibani Cestri Sula. Pulun kula nggadhe pusaka Cestri Amin. Menawi kula tamakaken kalian sak marwanipun panjenengan badhe cilaka. Tampanana Cestri Sula kelakon njeblug dada kita Janaka. Astu nama sidam sekaring bawono langgeng Janaka lah kok dadi kita digdaya kaya mengkono. Cestri Sula ora temomo pukulun sampun mlajar kula ingkang badhe ngruwat jengan dika pukulun aduh ketiwasan. Ora nyono babar pisan lah kok Janaka kok digdayane kaya ngono. Lho iki teko nang kene nah. Eh kosek-kosek, lho kosek iki kita omong apa? Aduh cilaka iki aduh. Wah keterucut iki. Wah wis. Kosek-kosek. Konangan kowe ta. Ayo ngomong kok jur kaya ngono iki. Kula ngantunaken bekti kula kunjuk bukulun, kula ngantunaken bening kula kunjuk. Sumpah mambeti aku jeneng mesti pengen ngerti. Eh selasa digawe-gawe ulun ngerti kita sapa ya. Ha kok iso dadi kaya ngono? Nggih pukulun. Kula kepengin nyelametaken dhateng pun Bapak Semar. Ayo, Janaka kok nyebut Bapak Semar. Ah wis konangan iki. Wis pun kula bloka sutane sama ngomong-ngomong jitet cangkeme. Eh. Dewa arep dijitet cangkeme. Bapak ora teng mundi pulun. Lah kok iso dadi Janaka piye? Wis suka sing bantu. Wong apik niku bakal suka sing bantu. Bapak ora teng mundi. Eh, bapakmu didokok ning pinggiring Candra Dimuka. Alah, Pak, kole kani ngaya temen. Bekti kula kunjuk pukulun kula ngaturaken bening kula kunjuk. Sumpah mambeti kula kunjuk sing mesti pengen. Eh selasa digawe-gawe ulun ngerti kita sapa ya. Ha kok iso dadi kaya ngono? Nggih pukulun. Kula kepengin nyelametaken dhateng pun Bapak Semar. Ayo, Janaka kok nyebut Bapak Semar. Ah wis konangan iki. Wis pun kula bloka sutane sama ngomong-ngomong jitet cangkeme. Eh. Dewa arep dijitet cangkeme. Bapak ora teng mundi pulun. Lah kok iso dadi Janaka piye? Wis suka sing bantu. Wong apik niku bakal suka sing bantu. Bapak ora teng mundi. Eh, bapakmu didokok ning pinggiring Candra Dimuka. Alah, Pak, kole kani ngaya temen. Thank you.
ben klumbruk kok kumban. Modar kabeh. Semaris mecicil. Petro lambene wis banyu. Gareng mripate drubung laler. Edok mati kabeh. Dewa, kula nyuwun pengayoman bu kulon. Kula mboten kepengin bapak kula sami pejaka dos mekaten merga pokal gawenipun pukulan Sang Hyang Bathara Guru. Kula suwun kengersanipun Jawata. Nat ingsun semadi. Rapati-pati. Rapati-pati weruh barang apa wae. Rapati-pati ngambu gondo apa wae. Rapati-pati kumecap. Ora pati-pati mikir apa wae. Ora pati-pati obah darang betal wae. Muga-muga dewa ngijabahi apa sing dadi panyuwunku. Wah, barang. Ngaturaken panuwun Gus. Sampun kepareng mitulungi dateng kula. Ngene lho, Gering. Ora dadi ngopo. Mergo iki wis dadi kewajibaning bendere marang pono kawan. Nun nggih. Ngaturaken panuwun, Din. Dibu wedhe-wedhe kagem sampeyan. Ngaturaken panuwun, Bro. Dibro. Petro. Iya, Petro. Ora popo lha kok dadi iso padha ning pinggiring kawaca ndru dimuka do adem popi mboten darane bakal gawe nempuk Bathara Guru sing kula ali bapak ali Petro disirnakke apa dadi terus ndara sing iso milu jengke kali kula iya tang jenenge pitulunganing dewa. Dewa sinten to? Dewa gedhe tur dewa. Cundru dimuka. Do adem popi. Mboten darane bakal gawe nempuk Bathara Guru sing kula ali bapak ali Petro disirnakke. Apa dadi terus ndara sing iso milu jengke kali kula. Iya, tang jenenge pitulunganing dewa. Dewa sinten to? Dewa gedhe tur dewa. Ya omongane kok kaya ora ndara Janaka ta iki. Hooh, kok rumah saku kok kaya gedhe ning gegeden. Justru. Kok sik tak deloki. Wah, wah piye? Tak deloki. Wah. Piye? Wis lah setan kok. Lah bocah iki entuk sandangan saka ngendi kok? Eh wedhus tenan kok. Sapa ta, Pak? Eh. Hmm. Wo, terbelok iki. Wadut ora. Aku dadi iso dadi kaya ngono. Sapa ta, Reng? Wah. Hmm. Eh, oh ya. Hmm. Oh, apa piye? Ndara Janaka. Op, op. Apa? Lha muni apa iki kok cangkeme kaya ora kompak. Apa nulo garing? Nulo garing. Matamu kok kaya rating. Rating udah 70 ku mesti. Sing sok ngunekke kaya ngono kuwi, sing sok ngunekke mata kaya rating udah 70 ki meng Bagong. Ayo. Ayo aku we. Hei sakarmu. Oleh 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 ora apa-apa wis. Mangsa barang sakarmu wis. Bebas wae pokoke. Oleh oleh oke imbal imbal nek perlu imbal. Lah kok dadi ndara Janaka wah jan wis. Iki kok dadi. Mboh. Ah ndelah. Muni mboh iki tok. Kowe kudune matur nuwun karo aku wis tak uripke. Semar barang kuwi malah.
kowe iso wujud kaya ngono iki apa? Ambo, wis ora usah do takon, sing penting aku lakon bengi iki. Oh iya. Terus turun lakon piye? Ki ngene, Tru. Piye? Kayangan suwung. Lho, Abdara Guru. Wah, wedi ora. Lho. Apa? Wah, domong yo. Dhewe ngetokke guntur geni guntur angin. Aku ngetokke guntur cuci motor. Nah. 5 kali cuci, 1 kali gratis. Ah, semprot Bathara Guru kontal. Apa? Ah, saiki Sela Kandawaru binangun suwong. Ah, terus aku sing arep nggoni. Yo. Sembah pangabekti kula unjuk pukulun. Iya iya. Kresna ulun nampa. Ulun ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Iya iya. Arjuna ulun nampa. Loro kula aku ngaturke sembah. Iya iya werku dara ulun nampa. Wonten napa pukulun? Mlajar-mlajar Arjuna. Janaka kula wonten paring adhaw. Kita aja banget-banget nggone gawe wiranging Bathara Guru. Apa kira-kira isih kurang kanugrahaning kadewatan ingkang kita tampa? Lah kok kita gawe wiranging Manikmaya Arjuna ingkang sekawit kita sowan ana ing kayiwangan gawe wiranging Bathara Guru teko saiki wis mapan ana ing kene. Lho, Janaka ana perkara apa? Bukulun. Kabedhau dodho kula kapendheta manah kula nembe menika kula mapan wonten ing papan mriki. Mila nyuwun pangapunten. Kulo sepisan kemawon dening minggah wonten ing kayiwangan. Lah banjur sapa wujudan kita ing mapan ana ing kayiwangan Janaka? Jebles kalian kula ora bu. Ya kok sik ning rasane susih. Ora rasane susih lah aku iki gumunku kok Janaka kok ditutke ponokawan, mongko ponokawane kok ora ganep. Kowe mundur sik. Badhe kula suduk mawi. Curiga. Ayo ati suduk kok. Suduk genti ayo ti dina sik. Mundur sik. Nggih, ngestaken dawuh.
tak rembuke aja kuatir. Kadanging pun ngakang di Mas Arjuna. Opo Arjo? Siwun Durawati, Koko Blabu. Koko Rabu Semban kula ora bejimet ndeng. Koko Rabu ngaman kula. Koko Rabu Durawati. Koko Rabu. Meng muni kok Prabu kok mengap ambal ora bu. Janaka wong mendang. Piye? Wong mendang. Lah kok si Adi meng kene? Iya sampun sawetawis sang Prabu. Piye? Sampun sawetawis sang Prabu. Si Adi ngopo meng kene? Darma Wisata. Alias Tegenik. Wis konangan ya iso. Omongane ngawur ini. Arjuna. Janaka. Wonten dawuh. Kowe iki nek tak timbali nek aku seru-seru, mesti kowe ya seru wong kowe karo aku iki ra iso pisah. Arjuna, wonten dawuh. Iya. Iya, konangan. Wah, modal ora awet. Wis canda. Wis aja tok apa-apake, aja tok apa-apake wis. Sinten kok Prabu? Asu. Sabar ora kena nesu. Sap sirae. Aneh lho. Sapa? Sapa? Kresna sapa? Kowe pengen ngerti? Wah, jiang kae. Kebandinge men modar. Wani modar rupa karo adiku. Oh, apa iya? Malah guyu. Aku dora kok guyu lho. Guyu ya wagu. Ora wangun. Niate piye? Ah, nek kula critake dawa lah niki mergo nyametke kula mergo kula diracun kali Bathara Guru. Lho. Bathara Guru ngracun karo kowe. Iya, Kakang Prabu. Nek ora tak slametke Kakang Semar karo Kakang Betra. Karo Kakang Gareng sing ora iso urip mesti temekeng Praloyo Kakang Prabu Ndarawati. Iya Janaka, aku ngatur ke panuwun ya Janaka tiba sepadha-padha. Koko Prabu dipun dawuhi salin kula isin. Engko dhisik le salin men ngenteni karo sing tumindak ala, ning tumindak awon. Sang Hyang iku lho manik moyo men rawuh nang kene dhewe. Apa ora sira pateni wong kang modha rupa. Dara Guru teka meneh. Nanteng karo Janaka. Gong, rasah wis ora. Aku isih ora trimo. Iku karepe dhewe panas meneh jaja. Kowe iki le metenteng ora ning ndase bapakne. Ora lega rasane nganti ku nek ora ngajur-jur ku andamu Bathara Guru. Wah, bocah kewanet karo Bathara Guru. Wis Bagong wis sabar. Kula nglaturi ngemutaken dateng Bagong. Kula ngertos sampeyan ingkang momong anak kula nek mboten mong anak kula ora bakal lampuh digdaya kaya ngene.
Manikmaya punten dawuh. Coba ulun tak takon, yen to lelakon ingkang kita lakoni kaya mangkene mau dosa sarta pidharane kudu apa? Lamun ora ana Bagong ingkang ulun mong Semar Petruk lan Garing Pustekaning Pati tegese kita mentolo mateni kelawan dulur kita di kita mikir pun api goya inggih pukul inggih kulo nandang kalematan kulo nyuwun mangapunten pukul mboya kelawan ulun kita njaluk ngapura nanging kelawan kadang kita ismoyo kadang ismoyo kulo nyuwun mangapunten iya ora apa-apa sing wis ya wis ning aja mbok baleni ya inggih ngestaken dawuh Petruk kulo nyuwun ngapura mboten apa-apa ngulo garing ulun nyuwun ngapura mboten apa-apa tulun santai mawon niku klina disegawe sengsara wong kok mbok kula Bagong ulun njaluk ngapura kapiye ngapura kula yen ngapunten mboten kelingan arek sampean teng ngajeng kula nek ora Bagong ra ora ana to mbungok seru banget kok ning ngurine wong pikulun padha weneng nganti kaget wong pikulun padha weneng jaedan nawa-nawa niku dipikir pikulun mung ana wong njaluk pertanggo jiwa jambu dipun lok ra ra entuk ha piye jane ini kalah karo aku mergo ulun momong kita lho kudune sing tak mongki cah cilik wis Bagong nun pukulun ora wedi anu ulun takut pukulun ojo sembrono dados dados apane padake lagu Manikmaya ulun kanthi ana ing mundhalandir bawana ungen wigatos menapa akeh ngembakan ulun paringake kalawan jeneng kita lan ulun paringi pangandikan ingkang akeh-akeh mergo pendak-pendak kita isih katatarungku hawa nepsu pelem pertunggu jiwa jambu dipo nirmala Bagong men nggawa sakarepe sak oke-oke lan sakarepe dhewe supaya dadi sarana mbangun desa Bagong nah aja dintekke ampun lo gawake senso e ajeng tak tegor kulon mangke kula ngewati-wati dateng Bagong sampun atus kuatos kresna ulun pasrah inggih ngestaken dawuh kok dadi malik aku barang ngapunten ayo medhingko srana iki kok ya wis ora apa-apa sok meneh taren taren sing ora entuk mbok wis langsung wae arep mampir nang Madukara kok gojag gajek piye arep mampir nang Madukara kok gojag gajek ayo ngleling sithik to ya mampir Madukara ketemu karo Gusti Warasembadra Kanjeng para anu apa rene kanjeng para iya mbok pikirane sing apik wer karo bendoro arep kurang ajar Bagong ora kena kaya mengkono iya Sinuwendrawati lho lho kowe iki wis ora kenggonan Sang Hyang Meneng kok isih ora mbok ndek lali ning ngapunten Sinuwun nggih Sinuwun wah mrene dak dasmu mana wani ayo ngeleleng kok njur terus-terusan ora ayo gegong mulai yo iki sento pelem pertanggo jiwa kemampu-kemampu e nang iso ora apa-apa lah kemampu-kemampu terus kowe doyan ora terus kemampu doyan aku sing rada bosok ya doyan kemampu ya doyan wis pokoke tak nut wae kok iki oke sing rada kemampu ya truk heeh disengget yo ya iya
rasa kuwatir. Aku diturai. Aku diturai belum sing menyok ya ora apa-apa. Peloke tanggone mut-mutan. Mut-mutan jengkule mlocot ta. Peloke tanggone mut-mutan. Mut-mutan jengkule mlocot ora. Jane sirmu piye to Bagong? Ayo mbangun desa. Mbangun apa? Mbangun mental dan spiritual. Lahir dan batin. Supaya desane maju. Oh iya lah desamu ki triwi dadi. Oh. Kecamatan Pajangan Kabupaten Sleman. Bantul. Ngapa ya, terus ini aku lagi ngeleleng kok wis kita kayak seri ini kayak orang itu enggan ini orang wis saking gobloknya kok goblok kok dadeke lakon misalnya sing njaluk jadi nam perkara tekan jam telu iki kentekan lakon ya bubar. Iki bayangke arep perang ro sapa Kurawa ya ora melu ben dewane ya wis teluk, dewane wis ngaku kapok, wis menehi pelem pertangga jiwa, jambu diponir mala. Ha to? Iya, kok ha to? Engge to? Iya. Eh, sabayang arep apa meneh iki? Piye, Mir? Aku tak malik Kresna apa piye? Eh. Aja dinggo ngulur waktu. Heh, nek wis sentek critane ya wis arep dikapakke meneh. Sura Sudira jane Kang Rat sobrasa teka pengulak.
Wabilih wonten ing kidawan jipun kolung tinampi gunung kang minangka pratandha wontenipun pagelaran ringgit wacital sarunatas badhe dipun wiwiti sesarengan pramila nyuwun sewu dumateng Bapak Lurah Desa Tridadi, Bapak Eko Tresnaji, Bapak Sabto Rasa, ugi saking pemerintah Kecamatan Pajangan kepareng hangampingi Bapak Wakil Bupati, ugi nyuwun sewu kepareng kidalang sinanugraha nampi wujudipun Gunung Abang ing Kalenggahan dalu punika. Lung tinampi wujuding gunungan minangka pratandha yen to pagelaran ringgit wacital sedalu natas kanthi lampan Bagong Bangun Desa tumuli kaperwakan sugeng ambreksani. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
datang ning kalanggiwan agar pandahan moncar tinolir kekonang sorem sorot etan badan kasoran pacaring pernah menggekono dasari mong sokatiko gimo Tuslat meribang jagat karo ngusiran tondo kawisi salim visono sono sinamung lang melopos temas setandum lambaik budo jenantur tutur katilo tulok tulat merap ting baladio binun sitong pomeramnis koro karo ngegitum yang jaman berwo binar ditameng laloto mangga tekap wasanah ninggu bito tan mun renggeng prambang matumpo-tumpo marmo panggung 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 sang murweng koto sebebyar demadining wayang purwo berwakani ngondoni narik runtuting boso dengeng kuno kemusu roso iya nina raso ya karaos mulat sari rohang roso wandi burking diri rasa rumangsong rumangsani lir jalmo ngilu koco jarwewus tenakup caing cari tolo pejewus gemelar jeling pakliran yaku sejatin amriksani pakliran tinggit purwo suryo condro darum yang kartiko pinurbo kudrating kawoso sarira trihami tri bawono purwa tekeng duksino gilir kemanti teman dati petang aning dino sasi warsi windu kang sarto abad kedukulan tangkar temangkar kaya sirambun kaya jawab pating kerembia dadu padangin kutu-kutu alang atogo bulon ponom yang bulon toyo dadu beranaan tanpa wijalan padang terawangan senari sang bang rawi ingin arsa merbawani jagat mungguin jagat witan tuh mungup-mungup mungguin hangrani wikir abang merengangah lamun keksi yayahan dilat dilato bumi soyo dangu sumunusan bangarko katon semua belak kanan kiri ngabang semut jenar kapar bawah sana di sang gebang basonto dalam tuh katon ijo royo royo hamangku gunung enggang biru moyo moyo pucuk ing gunung kini melan gendanu kasir ing praban jono lenggat lenggut nganti kaya gunung makuto migo tambah tawis tangu selain kawlo dasi dan rasangu payo bugo ngerap tegal sawai anglur seluruh tanah berdete sinambi sesendonan sesindenan mikul garulukune
Hanggiring Raja kayane samene ana pirembagan Samarawangi. Sang Hyang Argasoyo Dangusoyo inggil. Katon Sunari Jagat pus katon melok dening iki blapapat lur kidul wetan kulon. Sunari Jagat kang sarebut yudha, rebut tejo, rebut kekuwung. Parandri datan oning madani kekuwunging padusunan pringapus ke bawah wewengkon karang kadempel sinten ing lenggah madani padusunan menika to warnane kami tu aning padusunan pringapus atmajaning Lurah Semar ing ngangka 3 ing enam iki lho Kilurah Bagong ya Kilurah Cepot ya Kilurah Bawur. Nadan wujudnya kecul kemarucul keladuk wani kirang kedugi para dini benar sudah menunggu dati kami itu waning paduku waning peringapus karena nadan wujudnya sarwolo Kilurah Bagong Adil Poro Marto tansan tetapi darmaning bebener bila datang muka lamun tansa sineng kuyung dini kabing padukuhan sini bosan ganing poro kamu usah padukuhan datang gantun rawi bin Lurah Semar nolok garing miwak Lurah Petruk mulai rawi pun ngang romo dati gulawan ninggali Lurah Bagong si gromur kemeng doyo kumanguli jeneng pangan juga yang diri ngabah bareng lisan
ketenon ning base waka maneka warna tengotyono miang panjra sarwo rukmo renggeng manik noro noro wata obro prabanyo kang sumirat obro prabanyo kang sumirat kenyaring tejo leliwara lir kilat sisiring tatit kum wimbo kekondam re mingin tatiuping maruto maruto mando saparan mangambar pungas nimang sukmono mangadili nuwe ana sasmintane ingsun jagat jembare ora jamak Rama sasampunipun rawuh wonten ing pedhusunan Pringapus
Rama Semar kepareng kula ngaturaken pasugatan permainan anu nama Prembage Panakrami Konjuk Sanda Pepodo Paduka Rama Semar blegege kugek sak dulita mel mel iya Bagong slamet tek aku nering sambikala kowe sak keluarga rak padha Basuki to tansah pinaengane ing kawidadan nadyan gesang sarwa kekirangan ingkang wigati pinaringan sehat Pak. Iya syukur-syukur. Mantu sampeyan ya sehat. Iya. Putuku. Anakmu. Pengestunipun mlebet polsek, Pak. Sesuk meneh ki aja nganti mirang-mirangke wong tuwa. Namung masalah sepele, Pak. Oh iya. Mangke kalih so tigang dinten sampun medal. Ya wis ora dadi ngopo. Sesuk nek dituturi ndak melu ngorek-orek raine. Bapak Semar utawa mbahne. Nggih, Pak. Kangge pengajaran. Iya. Dipun sekecangen anggenipun lenggah, Pak. Wis ora kurang prayoga, Bagong. Kang Mas Nolo Gareng wilujeng rawuhipun, Kang Mas. Waduh. Sajake kaya lagi iki aku dundang Bagong kok nganggo Kang Mas. Pangestune adik wilujeng ning sambikala, Dik. Aku ngaturke salam taklimku katur. Salam kembali ya, Mas. Dipun sekecangen anggenipun lenggah. Kamas Nolo Gareng wis ora kurang prayoga wis kepenak. Kamas Petro kula ngaturaken sembah mabekti kula kunjung nggih Kamas Petro. Yo. Adikku di, adikku. Dik Bagong slamet tek aku, Dik. Ora nemen suwe apa. Aku ngaturke pudya astuti. Kunjung ngersani adik Bagong. Kula punding ndas cundaka panglingga murda amawana kabagyaning gesang kula Mas. Iya. Bagong dalem Bapak. Eneng apa? Kowe iki wong mbok yo nganggo ragat sithik nglumpukke masyarakat kok sing mbok sebar undangan sawalan. Ha iki ra ora cocok karo sasine to. Ngemute bile kekirangan Dono Probeya, Pak. Mila tiran undangan sawalan taun kepengker kula angge supados nglempakaken para masyarakat. Kula tulisi wonten mriku pancen kula tambahi acara makan-makan. Supados Bapak kersa rawuh, Gareng nggih rawuh, Kang Mas kula Petruk nggih rawuh. Neng apa kok sajak wigati? Bapak, piye? Pancen kepara saestu bile estunipun anggen kula nglempakaken Bapak saha Kang Mas Gareng kali Kang Mas Petro menika badhe kula ajak pirembagan. Menika bab ingkang wigati. Bab ingkang penting tumrapipun kula lan masyarakat pringapus, Pak. Lah kok ora kaya sak gedhagan iki? Bagong kok ngrembug bab penting. Bagong niku amun dianggep wong sing seneng sakepenake dhewe. Wong sing seneng ndugal kewarisan, wong sing ora iso diatur. Ampun, Pak. Ana tetembungan saolo-olone wong ki sing eneng apike. Saapik-apike wong kesasapan tumindak ala. Menika mesti sing jeneng Tita menika kedunungan ila lali salah apes lan mati. Bener. Mula ampun disawang blegere Bagong. Bagong ku gawane ngono, Bagong ku senengane ngene, nek omong ora ana nyatane. Ananging Bapak besok piyambak. Sudah berapa periode kula dados peladesa wonten ing Pringabus. Malah pilihan ingkang wingi kula mboten wonten mungsuhe. Niku ateges kula niku pancen ditresnani dening masyarakat. Sapa? Masyarakat. Masyarakat Pringapus. Ah. Kanthi mekaten menika kula gadah ide, Pak. Ide.
ide utawi kula gadah pemanggih utawi kula gadah penemu utawa disebut cita-cita. Cita-citaku. Ngoten niku. Bagong nek kon serius jane ora iso. Lagu. Bagong kok serius. Haring piye meneh wong ya pamundutan panitia. Bagong kon serius kon bangun desa. Arep dibangune apa coba? Omongane weting blesur kaya ngono kok. Ampun. Ngempoke watu ngatoske banyu. Ana tetembungan giri lusi jalma tan kena kiliro. Ya, coba. Nek kowe duwe niat, niatmu apa? Karepmu kepiye? Mekaten, Pak. Minangka dados kami tuwaning desa Pringapus mriki. Kula wis diakoni dening masyarakat minangka dadi pengarep. Pengarep niku kudu iso ngayomi lan kudu iso ngomong. Kula sadar, Pak. Sadar sepenuhnya. Menawi pangkat minangka dadi kami tuwaning desa Pringapus menika mboten kok teges kula menika kedurungan derajat pangkat sing inggil. Mboten. Ning kula menika malah dadi pelayan masyarakat. Harus menjadi pelayan masyarakat. Kula dadi pengareping desa Pringapus mriki kudu iso ngomong, kudu iso mangku, kudu iso nuruti karepe masyarakat, kudu iso mujudake desa Pringapus, desa sing ayem tentrem, gemah ripah loh jinawi, sayuk rukun, tunggal cipta rasa karsa lan karyane. Tepuk tangan. Oh iya iya iya. Leleng aku saiki. Do meneng wae ngopo? Heh, panjen yo bener. Pripun? Apa to, Pak? Apik, apik. Ah. Kejabat saka itu. Wes. Oh. Pengareping desa kok kejabat saka itu iki piye? Kejabat saka iki. Mula gegayuhan kula niku ajeng kula wujudake, Pak. Lumantar kula ajeng bangun desa, Pak. Anjra ingkang poskin. Ben dalange wae kowe rasah melu suluk, kowe iki nek suluk elek. Ayo monggo, Pak Sena. Iya. Andra ingkang puspita. Kasiring samirana mri. Sekar kadung ngawung diteruske karo Bagong. Hah. Menika, Pak, gegayuhan kula. Apik to le, apik. Mergo penemumu minangka dadi kami tuwaning para warga sak Pringapus kuwi pancen tak anggap bener. Kowe tau tate sinau to. Sing jeneng tembung Sang Prabu arepa wujude ratu kuwi tegese pelayan utawa batur. Dadi arepa pangkate dhuwur, ora lurah, ora camat, ora bupati, ora nalindra, ora patih. Nek wis dadi wong sing nomor siji, kuwi kewajibane ngayomi lan mangku para warga masyarakat utawa kawula. Apa pepinginaning para kawula diwujuti saengga kawula percaya karo pangarepe merga sing jeneng negara iki nek tak jembarke le rembugan. Mekanten, Pak. Negara disebut Santosa kuwi yen ratu, nayaka lan kawulane manunggal.
ratune apik, nayakane becik, kawulane mesti tentrem. Ning cento salah siji mengeng saka tumindak sing ora prayoga. Tegese mengeng tumindak sing ala, mesti bakale ora apik. Contone, upama kowe dadi pengareping kawula, kowe dadi pengarep sing apik. Ning punggawamu ora becik, tegese wong sing bantu karo kowe kuwi tumindake ora apik wekasan apa sing mbok karepake dienggokake dening punggawamu gawe kesengsaraning para kawula. Kawula ngertine sing tumindak ora apik kowe, mongko jane kuwi nayaka lan punggawamu. Semono uga arep punggawane wis apik ning nek sing arep dhewe ora apik kuwi dadine ora becik. Mula telu-telune kudu manunggal, tetunggalan. Yen pengarepe apik, punggawane becik, kawulane mesti tentrem. Kuwi. Mula sing ati-ati yen kowe dadi pengareping para kawula nggonmu milih marang wong-wong sing mbok percaya. Kudu wong sing jujur tenan, kudu wong sing iso nyangkul kewajiban tenan. Kudu wong sing iso mastuti marang dawuhing wong sing nomor siji mau. Mergo nek ora ngono ndak ora apik kedadeane. Semono uga arep apa nggawane apik nayakane utawa kawulane becik, ning nek sing arep sing nomor siji ora apik, ora becik, anggunggung karepe dhewe, meng golek mblenduke wetenge dhewe, kuwi ya ora apik wekasan uripe ngidak-idak marang kawulane. Matur sembah nuwun Pak, wejanganipun Bapak mugi-mugi saged dados cecolok obaring lampah kula Pak. Ya, ya panjen bener. Nah, saterusipun kula mbangun para utawi mbangun desa Pringapus menika mboten kok perkara kula menika kepengin sanget mbangun wewangunan. Upaminipun kula mbangun wewangunan sing kasat mripat kaya to dalan-dalan lan menapa ing dipun betahaken para kawula menika mboten Pak. Namung kula nyonto jaman Bapak gadahi lelampahan bangun kayangan menika. Tegese piye? Kula kepengin bangun penggali utawa morale para kawula. Kula kepengin bangun atine para kawula supaya tresna karo desane, supaya sayuk rukun manunggal tetunggalan kalian tangga teparo mita kawruh sanak sedulur. Merga napa-napa niku nek manunggal, napa-napa niku nek rukun sing abot dadi enteng, sing angel mesti dadi gampang nek linggarap bareng-bareng. Wah, lah. Ha. Aku kok dadi kepengin ngerangkul kowe. Ora kaya bengi iki kok pikiranmu kok mletik, Bagong. Giri lusi, Pak. Jalmotan kena kinira. Arepa kula niku rupane kaya ngeten, arepa kula niku disebut wong ugal-ugalan. Wong sak karepe dhewe ning nun sewu kula tetep berpijak kepada kebenaran Pak. Mula ora aneh nek kula ditresnani dening para kawula sak Pringapus mriki. Iya, iya. Sapa sing salah kula salahke, sapa sing bener kula benerke. Menyaring permasalahan jangan hanya satu pihak tapi dua pihak ditakoni piye perkarane. Nek kabeh wis padha ngaturake apa sing dadi perkarane, digelar, digulung, digoleki bener lan lupute. Kaya ngoten niku macara kula. Tur kula ya nggunakake tetembungan dana wesi asat, Pak. Tegese apa? Tegese wis kasatan dana. Wah, dana wesi asat kok kasatan dana iki. Piye to, Truk? Kae, Truk? Dono wesiasat ki padha karo sama beda dono dendo ngono kae nek cara ratu. Sama beda dono dendo. Heeh. Sama sama beda beda dono dana dendo. Waduh, kowe mesti telat le nyaur kuwi, Truk. Ketono kena dendo kuwi. Ora kuwi. Wah, payah kuwi. Sama beda dono dendo ki lire ora mbau kapine. Lho, arepa sanak kadang sedulur kulawarga nek salah ya dihukum sak murwat. Ning arepa wong liyan kebrayan nek pancen kuwi labuh tumraping desa kuwi wajib diwenehi apa jenenge kuwi anugerah utawa pakurmatan
utawa diwenehi hadiah karo sing kawogan. Nah, menika Pak, artinipun dana mersi asan menika ngaten menika. Ora ngomongake sedulur, sanak kadang kula warga bojo. Wingi bojo kula bar kula pasung telung dina, Pak. Ah, sebabe padu kali tangga kula. Sarang kula saring asping anu perkano pempermasalahane ternyata sing salah bojo kula. Kula pasung nang pawon telung dina. Saiki pun bebas tanpa bersyarat. Eh, iya iya, ngono kuwi apik, ngono bener. Dadi kula ora beda-bedake tenan. Kaya anak kula niki pancen kurang ajar tenan kelakuane. Nek mboten kula hukum, mboten kula pasrahke sing berwajib ndak tuman, monggo anak kula sing laporke kula dhewe, Pak. Kuwi bagus kaya ngono kuwi. Kuwi apik tegese kowe ora beda-bedake kula warga. Dumeh keluargamu anak bojomu luput tok tutup-tutupi nek walya luput sithik. Mbok ketok-ketokke kowe le dadi pengarep ora sah utawa ora iso ditresnani dening para kawula. Tenan, Pak. Oh. Lah janjane masalahe apa? Mendem, Pak. Weh. Pun kula elekke, ah ora ngombe kaya ngono kowe. Kowe pisan kas ketok mulih. Nganti mambu alkohol titenono. Heh. Aku mulai lemuni meng nyaut tampar katutan sapi. Aku kira ngapa-ngapa. Aku meng gawa tampar kemlereh neng dalan. Aku mburine neng sapi neng. Golek sing duwe kula laporke. Ah, kuwi nek wong sing is klebon kaya ngono kuwi eleke neng kaya ngono. Eleke neng kono kuwi. Mula ngati-ati. Mula ndek mlebu desa kula niku wis kula kei tandha. Senodrak. Waduh. Apa kuwi gong tegese? Mbok aku ya manut wong-wong kuwi. Pokoke desa pring apus anti narkoba. Menom-noman ku ya do apik-apik terus. Ah iya. Mergo nek wis nganti klebon kaya ngono kuwi wah ngeri. Kuwi padha karo bunuh diri secara pelan-pelan. Sudah tidak ada obatnya. Iya. Mula tak teliti tenan. Pendak-pendak ana bocah nom sing saka Jaban Langkah mlebu ning desa Pringapus kene tak teliti manggon kene entuk ning setiap saat tak cek bocah kuwi nggawa memala apa ora mergo mengko nek nganti nggawa memala nulari karo canom-nom desaku kene kacau balo tonggak kuwi jejeg adeke desa kuwi ana ning pundhaking para nom-noman nek nom-nomane do salah dalan kaya ngono kuwi medeni terus ha iya bener kok. Ngono ya, bener. Aku seneng kuwi, Gong. Wah iya wah apik kuwi, Gong. Ngono kudu tegas. 12 jam sekali tak cek. Weh. Kos-kosan, kos-kosan kuwi. Hmm. Mergo saiki nyemelangi sekolah ki adoh-adoh kon kos malah meteng. Ha iya. Bapakne sing nang kono ora ngrekoso to. Mula kos ki ora entuk campur. Weh, ya syukur, syukur. Wis omahmu sing iring kidul ya tok koske kok. Heeh. Campur ora? Campur. Ha wong nggone wong liya ora entuk campur kok. Asal memberikan bukti surat nikah. Iya, iya. Eh wis wis sing saiki mbangun mau ya mbangun mau. Ora usah tekan nggon kos-kosan. Dijak rembugan ape-ape kok blender-blender. Nah. Terus saka niatku, Pak. Tak rewangi prihatin. Woi. Iya. Kungkum mau. Waduh. Kungkum. Heeh. Ora mangan, ora ngombe. Pirang dina, Kong? Setengah dina. Kowe bedhug tekan sore, tekan bengi ora mangan, ngombe terus nyemplung kali aku. Kungkum. Ngatas karo dewaku. Pengen piye carane desaku kuwi? Maju pewangunane seranane aku kudu nglakoni prihatin topo broto aku dilalah entuk pangsit aku Pak. Eh entuk apa entuk pangsit wah wangsit huh? Wangsit ora pangsit pangsit iki nggon bakso wangsit iki sasmita heeh entuk wangsit kuwi dumeleng ana ing Karno. Karno, Karno. Suarane halus kae, Pak. Oh, ngilae.
Mas tu nama sidam sekaring bawono langgeng sekar mayang tak kira nek gomblo. Kok gomblo? Kaya lagune gomblo e. Ong ilahing sekaring bawono langgeng bul dewa. Bo. Dewa misik karo aku, Pak. Wisike dewa ngene iki pengendikane dewa sing tak tampa. Bagong, desamu bisa maju. Wewangunanmu bisa kasembadan. Waton, kudu ana tumbal sing tok pendhem nang tengah-tengah desa. Hei, tumbal apa kuwi? Tumbal apa, Gong? Aja sembrono, tumbal apa le aja sembrono. Santai, santai, santai tenang. Rasa do terkejut. Mulane bapak tak rawuhake iki mergo aku urung paham apa sing dingendikake dewa. Tengah-tengah desamu kuwi pendhemana sing disebut Pelem Pertangga Jiwa karo Jambu Diponirmala. Pak, heh. Kuwi apa, Pak? Ngubeng minger pasar gamping tak obrak-abrik. Pasar Buah Mring Arjo tak usah-asik. Ora ana sing jeneng Pelem Pertangga Jiwa Jambu Diponirmala. Nek Pelem Rapi ya oke. Kuwi rambutan ya kok Pelem Rapi ya ora ngawur. Pelem aromane soke. Nek Pelem Pertangga Jiwa Jambu Diponirmala kok ora ana iki. Kuwi jane apa ya, Pak? Eh, blegek-blegek uget sak dulito mel-mel. Aah. Nek ngono sing menehi sasmita karo kowe iki pancen dewa. Pancen dewa, ambune wangi kok. Iya. Mergo sing disebut Pelem Pertangga Jiwa Jambu Diponirmala kuwi ning jagat ora ana. Lho. Terus anane cukule ning kayangan. Waduh. Kayangan. Iya. Kuwi dahararing para dewa. Kuwi dahararing para widadari. Dewa iki ora mangan wohing dami, tegese ora mangan beras. Ora mangan apa-apa sing cukul ning lemah jagat Bantala iki. Ning sing dipangan ya kuwi Pelem Pertangga Jiwa Jambu Diponirmala. Ombenane tirta amerta kuwi para Jawata. Lah nek ngono apa pancen kuwi dewa dawuh karo kowe supaya kon gayuh Pelem Pertangga Jiwa Jambu Diponirmala. Wah, lha edan iki. Ha iki nek arep nang kayangan metu ngendi, Pak? Nek saka kene ngono liwat Wijirejo. Ora. Terus mengko nek tekan Palbathang. Palbathang kok Palbathang. Liwat ndi? Kayangan iki nggone ora ning jagat, ning nang dhuwur ning antariksa. Waduh, ngrekoso meneh iki kok anggo dadi angel, Pak, gegayuhanku. Nek janjane nek kowe kepengin niat tenan, aku iso. Iso piye? Iso nggayuke, iso no, Kang. Awe iki ora ngerti kabare kok. Bapak iki lebu dewa. Ha iya le. Iso bapak iki lebu dewa kok. Masa, Pak? Dadi kabar sing sumebar ana ing masyarakat akeh padha ngandhakne bapak iki titising Sang Hyang Ismanto iki bener lho. Wah, Ismaya, heeh, Ismaya iki bener lho. Ya, monggo le padha ngarani ning aku ora rumangsa titis dewa. Ning aku tepung karo Bathara Guru kuwi nalindraning dewa kuwi aku kenal, aku tepung. Jare bapake kakange Bathara Guru. Iya. Biyen. Ning mergo aku keluputan aku terus didunke ning jagat. Dadi wong kaya ngene iki. Ning upama bapak munggah ning kayangan, guru sing aku nek aku ki kakange. Asik, ngene wae, Pak. Bapak munggah ning kayangan nyuwunke Pelem Pertangga Jiwa karo Jambu Diponirmala kuwi digawa ning jagat engko tak pendhem ning tengah desa men dadi syarat srana nggonku mbangun desa kelakon, Pak. Ayo kene, Pak. Kena, Pak, gek menyang, Pak. Tak pesenke Grab. Semar ning kayangan ki ora numpak kendaraan. Ning Semar ning kayangan ki munggah sarana ngambah dirgantara. Ning nek aku sowan ning kayangan mongko aku kanthi badan wadak. Dewa-dewa mesti nesu. Ajarane kowe kakange Bathara Guru. Dewa-dewa mesti do wedi karo kowe. Arep do wedi karo aku ning aku ngurmati jejering aku titah. Dewane kuwi sembaning titah. Aja nganti aku malang kadak wani karo dewa. Terus piye iki?
Piye Pak, mbok ora mesake karo aku. Mbok kowe mesake to Pak, piye carane supaya pelem pertangga jiwa karo jambu diponir malah iso tekan donya. Tak pendeme. Nek bapak ora sak biantu karo aku terus aku kon sambat karo sapa wis. Gareng ya sing ora iso golek pelem pertangga jiwa. Paling pelem gadunge dikrokoti dhewe. Petra ya sengara iso goleke. Wis saiki nek ora bapak sapa wis? Apa bapak ora mesake karo aku? Masyarakat wis tak janjeni supaya ngenteni nggonku mbangun desa iki lho, Pak. Nek bapak ora mbudidaya isen aku, Pak. Wirang tenan aku. Bantunen, Pak. Wong ya ora ngentekke probayae kok mir-mir. Kok jur mir-mir. Heeh, lali e. Pak, Pak. Gawe to, Pak. Mesake aku, Pak. Iya, sabar, sabar. Rasa kesusu, Bagong. Rasa kesusu, Toli. Sikro-sikro yang permono konco. Sikro ngrakit nawang sesongko. Mbak lume mbak lamun mambeng ing. Oh. Krono sinambatan dening Lurah Bagong. Mila melas jroning gale iki Lurah Semar Badranaya. Jroning kendel. Ing cipta matek aji pameling. Nimbali ingkang rayi nenggih dewaning para Jawata. Iwang Pikulun Manikmaya ya Sang Jagtimurti ya Sang Iwang Bathara Guru. Dumadakan sakinggiling desa Pringapus ana mendung peteng tumiyung. Dupi melat ana kilat sak glebyaran ingkang andilat telengi mendung tengah biar serating Sang Hyang Pratangga Pati ambleng ini tranyaring itu medhaing Sang Hyang Jagat Giri Prati.